Oh, anjane loro paling Mbak Pi, takane wis watu-watu tekan loro. Anjane arek watuk tok rupane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, dungareni. Ate ula opo rene? Saking ndi pintulin. Nek watuk aja ngono. Kan gak ngrungokno dokter Happy kok sing siaran. Nek watuk iku ditutupi gawe lengan jero. Aja sembarangan. Garakno nulari kancane. Wis ngrokno wong tok ae iki jero iki coba. Anjene biasa iki bajeng. Lah iya iku. Kan gak lungguh dhisik marang ngirokno wong ya Mbak Restu. Lah iya. Apa mau kanyang ndi? Aku iku ana keperluan, nganterno anakku sekolah. Wis mari izin sak minggu iko. Aku sik tas iki, mari goreng lombok, kena asepe iku dadi watuk sampai saiki. Lah pean gak enyang, aku nang tukange ya dikongkon nginceng. Dikira awakmu lara. Enggak, gak loro aku. Awakmu tak ngomong nang kok dhewe. Iya ta. Wis ngomong aku. Aku awakmu ngomong aku gak tutuk kene, Ti. Iya ya.